Yo, sing rada kenthel iki. Oh, miring sithik ra apa-apa. Yo. Nyaking pokok kencanane isine donga tetulaga sandang lawan Allah isi dagu. Yuk. Cane wong prongos ki serbaguna mbah untune yo. Yuk. Hei. Yo. Gantian, yuk. Ayo. Yuk.
datang di tempat ini. Salam kami dengan bahagia. Selamat datang semua. Riang hati kami semua. Kedatangan ibu dan bapak. Bergembira kami semua pada malam yang mulia ini. Terimalah hormat kami dengan hati suci dan gembira. Bila ada kesalahan kami, mohon kami dimaafkan. Wis sapa kata gorene kuwi? Iki acara apa, Des? Kok teko nganteni gorene iki? Ngantene sapa jenenge? Kok tambah gatel? Tambah gatel ya di minyak telon kae apa-apa. Ngantene ya wis bobok kok. Piye? Njaluk apa kowe? Alon. Ngono kuwi po. Kadang jamu kok malah. Ha iya. Mas Andes, rakon marekke aku po. Des. Wes mari. Wes. Ngapura Mbok Pak dadine. Lep. Aku untune mrongos dijebrot. Ora apa-apa, untune mrongos ki ning manfaate akeh kok. Yo. Pinganane kobongan to. Njuk apa pemadam teko. Heeh. Lho, ngerti ora? Wes urung. Ya wes. Ayo. Yo entan kok. Apa nih? Ora. Kok belek apa? Oke perkini. Ora nyong kok klebon belek kene lek. Belek lencong. Zaman wis akhir, bumi ne goyang. Atine kafir, uripe nglanang. Zaman wis akhir, langit padang. Atine kafir, uripe padang. Wis saya Telake garing, kelebon meri. Kosone belek, monone belek, rebut telak iki. Wes lek. Kemrekene, cakep tak antemi. Ayo Bali. Ayo. Innallaha masawir. Ya wis jarak ngapura Pak Lep. Yuk karang awak dhewe wis jaga jekang alhamdulillah wis ngene. Nggih nyuwun pangapunten bilih waula atur kula mboten pinakning atine panjenengan. Lan ugi kelakuane kula kaya kethek nyuwun pangapunten. Kula akhiri wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan kemana-mana, nantinya masih ada berikutnya bersama Singa Rimba Indonesia. Tentunya bersama
ciwik gede barang kono. Ya wis. Cakap matur sembah nuwun. Mas, thank you Mas. Rano pisan. Ya, suwun Mas. Yo.